diangkut karo truk lan mobil. Akehe 1.500.000 sangai wu, 222 lembar surat suara kanggo pemilihan umum presiden lan wakil presiden 2019, Jumat esuk tekan ning gudang KPU Kabupaten Brebes atawa ning gor Sasana Krida Adikarsa. Takai jutaan surat suara kian, sejene diterima petugas KPU Brebes uga disaksiakan Bawaslu karo petugas polisi bersenjata. Surat suara pilpres kang dikirim, sing perum percetakan negara RI kian kebungkus ning jerone box, kang bisa sampai 780 box, lan unggal box isine 200 lembar suara. Surat suara kian bakalan disimpan ning gudang KPU sampai sedurunge pelaksanaan pilpres, karo penjagaan ketat pihak keamanan padlikur jam. Sejenis surat suara, dadi penyelenggara pemilihan umum ning Brebes, KPU uga sedurunge wis nerima logistik kaya dene kotak suara, bilik suara, sampai kelengkapan sejene. Selanjutnya, KPU bakalan ngelakuakan penyortiran lan ngelipat surat suara, sedurung surat suara lan logistik sejene disebar ning 287 desa lan kelurahan kang ana ning Kabupaten Brebes. Trihandoko, RCTV, Brebes.